Ana Sejah. Masak pitik, bumbune micin. Kabeh model ngono, ambune bacin. Oh, pelecehan kowe ya. Kowe ngejak debat wong wedok ya apa gak sadar kowe, ha? Wis gak mungkin iso menang, iso seru ya wis apik kowe. Sik, tak balesi kowe. Aku gak gatel cangkemku nek gak balesi. Sik. Lagu apa ya? Oh yo lagu kuwi. Masak pitik bumbune micin. Kabeh model ngono ambune bacin. Bumbu micin kok ditaleni, wis ngerti basin kok dibaleni. Masak pitik ning dhuwur areng, ditemok saitik kok cepet ngaceng. Masak pitik ning lemari es, barang wis cilik kakean request.